Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumi fi wa fikum fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu uti sekai puji. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ngawiti aja ingsun kula nyebut asmane Allah. Sifat Allah Ar-Rahmani zat kang paring welas asih ing dalem dunya akhirat. Sifate Allah Ar-Rahim zat kang paring welas asih lembut-lembut dalam akhirat bloko. Aku main pertama tuku tahun 94 itu ya. Tanggal piro iki? Bulan 2 94 dina Kamis. Alah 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 alah. Alhamdulillah sekai puji kapatang perkara iku lillahi tetep kati Allah, sifate Allah Rabbil alamin zat kang mengerani wong alam kabeh. Wal ngaqibatu utawi pungkasan kang bagus atau kesudahan yang baik iku lil muttaqina kanggone wong kang padha takwa kabeh. Wala nguduana lan ora ana apa nguduan kedoliman atau mungsuhe mungsuhan illa ala zalimina kejaba ing atase wong kang padha zalim kabeh. Tapi bermusuhan dengan yang sehat lebih baik ya. Wassalatu ta'i tambahi rahmat azim. Wassalamu iku ngala khairi khalqihi muga tetep ing atase sabaguse makhluke Allah Muhammadin yaiku Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan kalukane Nabi wajmangina ya sakabehane. Fa ba'du mongko sawise maca bismillah alhamdulillah sholawat. Kala ngendika sapa al-ngabdu kawula al-mudnibu kang nglakoni dosa. Hamba yang berdosa atau hamba yang mendosa. Siapa? Muhammad bin Abi Bakar. Muhammad bin Abi Bakar rahmatullah te rahmati Allah ngalaihi moga tetep ing atase Muhammad. Ngendika kapan? Ba'da tuli haudihi ing dalem sause suwene renange, renang atau nyemplung sapa ngabdu atau Muhammad bin Abu Bakar renang nyemplung fi bahri dunubi ing dalem segorone atau laut pira-pira dosa wal ngisyani lan kemaksiatan. Setelah lama terjerumus, lama berenang aku masuk, dia berkata tolaba hale golek sapa ngabdu ridho rohmani ing ridhone Allah zat kang welas asih. Mukhalifata syaitani lan hale nulayani marang syaitan, wan najata lan hale golek keselamatan minan nironi saking neraka, wa dukhuli lan manjing fi daril jinani ing dalem kampung surga. Walam tasmah lan ora nggawe kemurahan lahu marang Muhammad bin Abu Bakar apa nafsuhu awak dhewene Muhammad bin Abu Bakar suluka sabilil amani ing ngambah dalane aman. Dia tidak pernah memberikan kemurahan kepada dirinya untuk merasa aman. Aman dari apa ya? Aman dari tuntutan, aman dari pertanggungjawaban Allah nanti. Alias beliau merasa bahwa kaya apapun tetap semuanya nanti akan dipertanggungjawabkan, sehingga tidak ada seorang pun yang aman dari tuntutan amal perbuatan yang pernah dilakukan, khususnya beliau kepada diri beliau. Nah terus kalau kayak gitu, kira-kira apakah kita terus kemudian aman dari sanksi, aman dari tuntutan, dan aman dari dimintai pertanggungjawaban oleh Allah? Seharusnya lebih-lebih. Seharusnya ini. Ya, benar. Ya. Ghairu annahu kejaba sak temene Muhammad iku wajada nemu sapa Muhammad bin Abi Bakar fi hadisi khairil insani ing dalem hadise sak bagus-baguse menungsa, sahibil mu'jizati yaiku wong kang duweni mukjizat, wal burhani lan bukti, anahu sak temene khairul insan yaiku nabi iku kala ngendika sapa khairil insan man jamanga arbangina hadisan fahuwa fil afwi wal ghufrani. Man utawi sapane wong iku jamanga ngumpulaken sapa man, ngumpulaken tidak hanya dalam tulisan tapi juga dalam perilaku dan dalam jati diri kehidupan sehari-hari ya. Ngumpulaken arbangina ing 40 apane hadisan hadise, fahuwa mongko utawi man jamanga iku fil ngafi dalam pangapurane Allah wal ghufrani lan tegese pangapurane Allah. Nah, ketika mengetahui hadis itu, terus kemudian ada harapan untuk meringankan dosa-dosa yang pernah beliau lakukan sebagai peringan beban. Nah, apa ya, paling tidak hadis ini membuka suatu harapan baru. Kenapa? Karena tidak ada manusia manapun yang selamat dari tuntutan Tuhan atas apa yang pernah dilakukan, kecuali jika dia punya harapan-harapan, sehingga sedikit melegakan. Nah, ketika kayak gitu maka selanjutnya bagaimana setelah mengetahui hadis ini? Fajamanga mongko ngumpulaken sapa al-ngabdu Ngabut kawula rupane Muhammad bin Abi Bakar ngumpulaken arba'ina ing 40 apane hadisan hadise bil asanidi kelan pira-pira sanad-sanad al muttasilati kang sambung ila Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nganil masyayihi sangi pira-pira syaikh al mukhtari kang den pilih dari syekh-syekh terpilih wal a'immati lan dari imam-imam al kubari kang agung. Mengumpulkan 40 hadis yang diriwayatkan atau diperoleh dari syekh terpilih dan imam besar. Ya. Terus setiap 40 hadis itu dari mana? Wa yurwa lan den riwayataken apa kullu wahidin saben-saben siji diriwayataken ngan ba'di sahabati sing sebagiane pira sahabat al-abrori kang bagus-bagus dan diambil dari riwayat sampaikan oleh sahabat yang pilihan juga. Hanya hadis tidak, kemudian hadis diberi contoh, diberi tambahan yang tambahan hikayah, tambahan cerita atau nanti yang dari hikayah maupun dari penyampaian asar sahabat nanti, yang mana itu relevan dengan hadis yang dibahas. Oleh sebab itu, nah ini setiap metodenya atau pendekatannya iki diantaranya. Wazada lan nambah sapa ngabdu kawula fihi ing dalem hadis ma ing keterangan yaliku kang pantes atau kang sesuai apa ma bihi kelan hadis bayane ma minal mau'izati sing nasihat wal hikayati lan cerita al masmu'a ti kang den rungu minal ulama sang ulama al mazkurina kang den sebut kabeh fil akhbari dalam pira-pira hadis wal asari lan asar. Tujuannya apa? Tujuane ngasa muga-muga ayak mana yen to dadi aman sapa al ngabda min sukhtil maliki saking bendune zat kang ngratoni al jabari zat kang banget kuasane, dengan harapan melalui upaya beliau yang dilakukan dalam proyeksi atau prosesi pengumpulan dan penjelasan pengungkapan hadis 40 ini menjadi perantara beliau aman dari murka Tuhan. Murka karena apa? Murka karena dosa-dosa yang pernah dilakukan dan kemaksiatan-kemaksiatan yang pernah terjadi. Nah, terus pertanyaannya sekarang, kita apa yang kira-kira bisa memperkecil ya, volume murka Tuhan kepada maksiat dan dosa-dosa yang sudah kita lakukan, apalagi yang belum kira-kira. Karena sampai sekarang karyanya baru desain. Nah, kira-kira desainnya itu bermanfaat untuk umat atau tidak? Apalagi yang belum. Kalau desainnya sudah dipakai, kaosnya kadang nggak sholat, tapi kadang nggak turu barang kebablas. Karena apik desainnya bukan terus nggak turu anget teratangi. Ya, gitu. Paling tidak kita berupaya juga untuk bisa anfa'uhum linnas, menjadi bagian dari itu. Sebagaimana kemarin disinggung nang Wasiatul Mustafa ya. Wa yajidu lan nemu sapa al-abdu, rupane Muhammad bin Bakar, munnahu ing karuniane Allah, karuniane Allah fil akhirat, dalam akhirat. Karuniane Allah minal hakimi sing zat kang banget bijaksanane, as-sattari zat kang banget oleh nutup ing kesalahane kawula. Diperkecil atau memperoleh aman dari murka Tuhan, menemukan karunia dari Tuhan karena apa? Bi barokatima, sebab berkae hadis-hadis ya, jamanga kang ngumpulaken sapa al-abda minal ahadis, sing pira-pira hadis wal akhbari lan pira-pira tegese hadis. Dengan kata lain, kalau kayak gitu kita berkaya nulis, bukan karya kita hanya mengulang, mengumpulkan dengan metode apa. Ya, boleh nanti arbangina hadisan arsitektur al-Hindesiyah. Ya, bisa ora apa-apa. Wah, kita ngulang di sana ada, iya, tapi kan itu termasuk inovasi baru. Misalnya, boleh. Arbangina hadisan fi apa managing ini. Tapi wes ya, manajemen baik example ya, itu 40 hadis juga sih. Ini inovasi baru, boleh. 40 hadis fi tafsiril Fatihah misalnya, boleh. Dari apa misalnya. Harapannya apa? Ya hanya berharap keseleberan berkah kuwi kalau dipakai sebagainya. Royalti urusan mengko. Nah, ya, mengko kan ana dhewe. Anggere wis ana dhewe. Iki ana surat-surat royalti. Ora arep dikirimi dhewe. Bulan 1 2019. Ibu iki kayaknya bulan 6. Iki bulan 3. Ora arep arep dikirimi dhewe semangsane. Samping itu juga mengharap barokah juga wal tamasa. Lan golek sapa al ngabda al munib, berarti Muhammad bin Abu Bakar golet ad-du'a aing du'a minan nadzirina sing wong kang ningali fihi ing dalem iki majamanga wal wangidina lan wong kang ngalap nasihat minhu saking majamanga farohima muga-muga ngrahmati sapa Allah man ing wong yazkuru kang gelem eling sapa man hu ing Muhammad bin Abu Bakar bidu'ai kelawan ndongaaken walayansa lan ora nglalekaken sapa man ya man hu ing Muhammad bin Abu Bakar. Tujane kuwi mbok-mbokan duwe karya, mbok-mbokan ana sing ngerti sing maca mbok ndongakno. Kan lumayan. Royalti tak terduga. Royalti terduga kan standarnya bisa dihitung, standarnya 10% maksimal kan. Itu sudah terduga sesuai laku. Lah yang tak terduga kan itu. Iya. Namanya dilacak. Ini saya tidak menduga ketika nulis pengantar ilmu tafsir. Ternyata juga kadang digunakan referensi skripsi. Delok tok delok nang Google ana sing jurusan tafsir Sunan Ampel, UIN Sunan Ampel. Loh, ngono. Ya saya ndak percaya, wong ben ora pati tenanan. Ora pati tenanan. Bahkan pernah Mas Taufik Jeporo jarene batire ana sing BS ki jare ya dinggo nang kono barang. Lho, ngono. Masa sih? Ya saya tidak percaya, saya belum pernah ke sana nih. Tapi katanya ya cukup percaya wae. Tujuannya ini. Nah, itu motivasi kita, Pak. Nah, sehingga arbangin itu banyak sekali. Arbangin Muhammad bin Ngaidarus ya punya arbangin. Yang sering dikenal dengan Arbangina Buldan. 40 hadis diambil dari Syekh 40 negara. Baik. 40 Syekh, 40 kota. Al hadis uti hadis al awal yang pertama iku an Abdullah bin Umar, saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abdullah bin Umar, kala ngendika sapa Rasulullah kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ar-rahimuna yarhamhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Irhamu padha, oh sesa. Ar-rahimuna utawi wong kang welas asih, orang-orang yang punya sifat belas kasihan iku yarhamu bakal melasi hum ing rahimun sapa ar-rahmanu zat kang welas asih. Orang-orang yang punya sifat belas kasihan akan dikasihani Allah. Oleh sebab itu kalau kita belum latihan irhamu padha melasi sira kabeh man ing makhluk fil ardi kang ana ing dalem bumi, yarhamkum mongko bakal melasi kum ing sira kabeh sapa man makhluk atau zat fis sama kang ana ing langit. Kena kira-kira lah kaya ngene apa wis wiridane kuwi wae jadhok engko. Arep tantang wong dilalah malaikat sing langit ora trima dilindungi ora kena iso wae ta. Nah, coba pun nang kene pana komik Tuhan ada seorang tukang pandit, tukang gawe peso sebagainya, dia ndak kehigalan geni dunya kira apa-apa. Gara-gara iki tok. Baik. Tadi hadis nanti dikuatkan dari penyampaian sahabat Abror, kemudian dikuatkan dengan hikayah atau cerita yang punya korelasi ini ya. Mosok sekarang. Wal khobaru nyempurnana sira ing oh salah. Wal khobaru ti hadis ya. Wal khobaru hadis bitamami kelan sempurna hadis. Wa fil muwafaqati hadzal hadis lan ing dalem kang sesuai kelawan iki hadis hikayatun ana cerita. Ceritane ya. Ya wis, kita cerita tok ya. Ceritane ngan Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Cerita dari Umar bin Khattab. Apa? Kana ana sapa Umar iku yamsi mlaku-mlaku sapa Umar fi syakhil Madinah ing dalem gange Madinah. Di jalan gang ya, lorong-lorong sampe Madinah. Faro'a mongko ningali sapa Umar Sobiyan ing cah cilik kana kang ana iku fiyadihi ing dalem tangane sobi apa usfurun manuk emprit. Kita ing usfur ya, kitab emprit. Wa kana lan ana sapa sobi iku yalengabu dolanan sapa sobi bihi kelawan ngusfur. Melihat burung emprit lagi dijadikan mainan anak kecil, ngumar piye farohima mongko melasi sapa ngumar-ngumar dalikal ngusfura ing ikulah manuk emprit. Ngumar iku merasa melas karo manuk emprit mau. Akhire piye? Fastaro mongko nuku sapa ngumar hu ing emprit. Yang Sayyidina Umar ngopo sih? Manuk cecak rawa larang misalnya. Emprit. Hanya karena melas kae tuku, bare tuku dilepas. Kuwi. Nuku emprit minasobi saing bocah cilik mau. Setelah dituku, sudah dibayar, fa'ataqo mongko merdekaaken atau membebaskan sapa Ngumar hu ing usfur. Wis. Citae emprit ngono. Kisah cerita dawa, kisah cerita iki menang masa awale Ngumar atau akhir kan ora jelas. Akhir cerita Ngumar meninggal. La falama tuwfiya lan nalikane sedo sapa Ngumar radhiyallahu ta'ala anhu ro'a ngimpi atau weruh ing Umar sapa jumhur ulama, mayoritas ulama bermimpi bertemu dengan Sayyidina Umar, ngimpi fil manami dalam waktu turu. Setelah meninggalnya Umar, ulama-ulama bermimpi bertemu Umar. Ketika itu mereka dilalah ya, secara mimpi sempat bertanya kepada Umar. Fasa'alu mongko takon sapa jumhur hu ing Umar ngan halihi saking tingkahe Umar. Temu Umar terus takon, Umar, Anda kan sudah meninggal." Iya. Loh, terus kok piye? Keadaanmu bagaimana? Faqalu mongko takon sapa jumhur. Ya, tuntasna. Ma ing apa? Fangala nglakoni sapa Allah bika ing sira. Apa yang diperbuat Tuhan kepada kamu setelah kamu meninggal, Umar? Qala jawab sapa Umar. Ghafara ngapura li marang ingsun wa tajawaz lan ngapura ngani sing dosa-dosa ingsun. Kalu takon sapa jumhur, kesalahan di ngapura, dosa diampuni. Sebab apa? Kalu mongko takon sapa jumhur, bi ayyi syai'in, kelawan suwiji apa atau sebab suatu apa? Bijudika sebab dermawane sira, wa bingadlika au bingadlika utawa sebab adile sira, au bizuhdika atau sebab zuhude sira. Di ngapura sebab kamu dermawan, atau sebab kamu adil, atau kamu sebab zuhud, Umar. Kola jawab sapa Umar. Umar menjawab begini, lama wadoktumu nalika nyelehaken sira kabeh ni ing ingsun fil qabri dalam kuburan ingsun. Oh, ya benar, fil qabri dalam kuburan wasatartumu lan nutupi sira ni ing ingsun biturabi lan lebu atau lan lemah, wataroktumu lan ninggal sira ni ing ingsun wahid dan halen dhewe. Fadahola mongko manjing, Manjing ngalaya ing atase ingsun sapa malakani malaikat loro. Muhibani kang medeni karone, dua malaikat yang sangat menakutkan. Toro mongko ilang apa ngakli sadar akal ingsun. Karena datang dua malaikat yang sangat menakutkan, maka sadaran akal saya hilang karena takutnya. Warta'adat lan gemeter ndredeg apa mafasili persendian atau ros-rosan ingsun. Min haibatihima saking wedi atau saking wibawane malaikat loro. Wis wedi gemeter piye ditekani dicekel kira-kira piye. Wa akhadha lan nyekel sapa malakani ning ingsun. Wa ajlasa lan njagongaken sapa malakani ni ing ingsun. Setelah didudukan wa aroda lan ngarepaken sapa malakani ayas ala yen to nakoni sapa malakani ni ing ingsun. Jadi dudukan dua malaikat itu hendak menanyakan kepada saya. Fasami itu mongko ngrungu sapa ingsun nidaan ing pengundang minal hatifi sai swara tanpa rupa. Hatip telepon dadine saiki. Suara itu berbicara apa? Utruka ngabdi wala tukhawafahu fa inni rahimtuhu wa tajawaztu anhu li'annahu rahima ngusfuron fid dunya fa rahimtuhu fil muqbal. Suara tanpa rupa itu berbicara, utruka ninggalo sira loro, biarkan olehmu ngabdi kawula ingsun. Wala tukhawifa lan aja meden-medeni sira hu ing ngabdi. Fa ini mongko sak temene ingsun iku rahimtu wus ngrahmati ingsun hu ing ngabdi rupane Umar. Wa tajawaztu lan ngapura sapa ingsun anhu saking ngabdi. Kenapa? Li annahu krana satemene ngabdi rupane Umar yang ini ya. Iku rahima ngrahmati atau melasi sapa ngabdi musfuron ing manuk emprit fid dunya ing dalem dunya. Farahimtuhu mongko ngrahmati sapa ingsun hu ing abdi fil nguqba ing dalem akhirat. Wi. Ini pentingnya memang ya. Misal tau no krungu kisah ya. Imam Ghazali ngamale ketika ninggal terus ana ulama-ulama sekitar kuwi ngimpi ketemu apa ya takon kaya ngene sebab apa ngono apa nah ya sebab kan cerita ngono sebab membiarkan lalat yang ketika itu minum mangsi yang digunakan untuk nulis dibiarkan hingga lalat itu pergi sendiri, menyebabkan amal-amal yang lainnya diterima oleh Allah. Misalnya, pernah mendengar tentang seorang WTS, sing apa? Tentang asu kayak ya, saking melase maring dia kehausan di padang pasir, kemudian Turun menemukan sumur, kemudian dia minum hingga seger. Kemudian itu naik, ternyata menemukan anjing yang sedang makan debu. Nah, karena kehausan akhirnya dia turun lagi, nyopot sepatunya, diisi air, angel, maka doleh nggawa ben ora entek, dicokot sepatunya iki. Setelah itu airnya diminumkan ke anjing, menyebabkan Tuhan mengampuni. Nah, ya dengan lantaran ya tobat sebagainya. Nah, mendengar tentang bagaimana seorang majusi yang kemarin saya pernah bicarakan tentang bagaimana seorang majusi yang punya, dia mengawinkan 4 pasang anaknya dengan anaknya sendiri, dan kemudian anak yang paling akhir wedok paling ayu dikawinkan sapa ora ana sing pantes, akhirnya dinikah dhewek eman-eman ya. Akhirnya kan cuma kemudian suatu saat rumahnya kedatangan seorang wanita, dia tidak ngerti sebenarnya apa, masuk ke tempat penyimpanan gandum, tapi sampai 3 malam kayak gitu, terus tidak pernah keluar dengan tidak pernah membawa. Akhirnya ketika malam penasaran, detutno, ternyata dia punya anak yatim ada angkatan 2 ya, yang lagi nangis jaluk makan sebagainya, dia lagi nggodok batu, melihat itu terus dia terpancing, dia pulang mengambil gandum, dibawa ke situ, kemudian dimasakkan, sudah matang didulang anak yatim sampai wareg, turu, dia baru pulang, menyebabkan dia dapat salam dari Nabi ya. Terus kemudian nembe syahadat terus mati gara-gara itu. Dan banyak sekali pertanyaannya, kira-kira kita sudah seberapa duwe kuwi, nggo cadangan mati atau nggo sangu mati. Ini. Nah, kepada siapa ya siapapun. Kepada siapapun. Meskipun saya juga kadang ya belum bisa. Termasuk semut, termasuk nyamuk, sehingga dalam Islam bukannya tidak boleh, kita boleh ya membunuh nyamuk boleh, apalagi nyamuk yang menggigit kita. Tapi ndang segera, jangan dibuat dolim, jangan membunuh dengan sadis, beradali satu-satu tidak boleh. Oleh sebab itu termasuk Islam menganjurkan untuk cecek dibunuh, ular dibunuh, dan bahkan Nabi sampai memberikan tawaran, kalau membunuh cecak 1 kali pukul mati, pahala besar. Kalau 2 kali baru mati separone dan sebagainya. Ini saya rasa dalam rangka ini. Buktinya apa? Kita boleh menyembelih, boleh membunuh kambing dan disembelih sebagainya. Tapi Nabi irhamu azabha wa hadu, apa saya salahnya? Intinya belas kasihanilah binatang yang kamu sembelih dan pertajamlah peso safroh, peso yang untuk menyembelih, karena hal itu akan mempercepat kematiannya sehingga secara otomatis tidak lama tersiksa, termasuk bentuk melasi. Nah, itu termasuk barang yang tidak berakal ya, meskipun berpolo ya, berotak tapi tidak berakal ya. Nah, ini diantara yang kadang berat, tapi ya kita harus berusaha. Yang kinten-kinten istilahnya tidak sing virus kuliah itu kan kadang lebih baik dibiarkan gitu. Apa nek? Yang namanya hewan dan sebagainya. Dibiarkan apa nek? Ya mungkin ganti urip bae ya kan. Ya. Karena beberapa kan satu itu ada yang mengajukan pribadi ular dan sebagainya gitu. Ya. Atau lebih baik kita mengamalkan hadis, oh ini satu kali ya, oke, wis bagi wae lah. Gitu. Ini kan Ya, pertimbangan kita nanti kalau dibiarkan lebih berbahaya atau tidak. Nah, jadi kira-kira bahaya yang muncul ini lebih banyak ketika dibiarkan atau ketika kita membunuh. Jika membunuh akan mendatangkan banyak kemaslahatan, ya kita yang pilih yang lebih banyak. Ya, secara lain Nabi juga memerintahkan hal-hal yang boleh dibunuh itu termasuk karena banyak membawa madarat. Yang tidak ya tidak. Yang tidak. Tapi kan meskipun tidak ada yang tidak membawa madarat, iya tidak ada madarat, tidak membawa madarat, tapi kan itu hanya madarat biasa yang wajar. Misal ngingu doro, jika kadang apa, nang payon kemudian menyebabkan gendeng glosor sebagainya, itu kan hal yang wajar toh. Nah, karena apa? Ya memang tempat bermainnya doro diantar di situ kok. Tapi kan yang lain yang berbahaya yang lain kan tidak ada. Karena berbeda dengan tentunya misal al-kalbul ngaqur misalnya, anjing yang liar, yang galak yang sebagainya misal. Tapi nggak anjing yang biasa kan tidak. Bahkan anjing yang jinak sebagainya dan bisa dilatih nanti boleh dipelihara jika kepentingan dan kemanfaatannya banyak diantara untuk pelacak misalnya, tidak masalah. Itulah. Dan kata lain nanti kemudian ketika kita menemukan dua sisi yang berseberangan, ya kita pilihnya mana yang nilai positif yang kita peroleh itu lebih banyak. Sehingga ya gitulah kita diberi hidup pada pilihan, kon milih ndi kira-kira ini. Tapi paling tidak ya kita bisa berusaha dan kita bisa menjadi orang yang rahim. Ini ya tidak masalah. Seandainya kalau kemudian kita hanya satu sisi karena belas kasihan toh kemudian tidak perang, ya tidak mungkin. Nabi aja yang belas kasihan kayak gitu juga mengajak sahabatnya untuk jihad berperang. Tapi apa? Karena dengan perang itu banyak manfaat dan kemaslahatan yang itulah ya, bagian kita itu nanti. Kira-kira itu dulu ya, wallahu.